喂，哎呀，哇哇，喂喂，哇哇，Sakaku, wah, woi, wah, wah, woi, woi, ojo Melayu ya, wah. Ucap nalika semono
Suratri Montro Jago Kaneman Cinanda Deningu Raden Broto Sirno penentang kanan tangan kanan tanah pikiring dipentang dening Raden Broto Sirno sempal ot bau kanan kiringi wah Bratasena jalayu we Weh kaya ana bocah bule kaya ana bocah ireng cemani wah apa iki kok krasa karo Nayarana wah iki sing tak anti-anti oh miling-miling kanan giring ana ing kramian ing adon-adon jago sing tak golahi bocah ireng karo bocah buli wah tekaning kala mangsane kowe bakal teko patimu oh krasana Nayarana kowe kesmalane glagaing panpas maring jajalanat be kowe sing aran kangsa dewa dasar kapara nyata kowe ingkang tak upaya gak pateni cah karone yen wis tekaning pati praja mandura dadi panguasaku iblis kepala dudu karepe dhewe yen pancen mandura kula ayo tanding ana kok krasana heh latara suwi mijet wae ngranti heh kok krasana maju algane atiku mati dening aku heh Edan Wes wah Woi wah Woi hey wah lakon tak pikut kowe he We'll be right back.
piye kakang kok krasana karo kakang Nayarana malah digempet karo kongso kae kepriye to kakang kepriye kae kakang wah kepriye kuwi piye kakang Udawa kakang kok krasana karo kakang Nayarana malah digempet kae kepriye Nikolo Den sampean piantu kuwi lak perangi kakang Mas Nayarana karo kakang Mas Kakrasana yen to aku nganti melu-melu mengko lak ora prayoga woten prayoga piye wong niku nyawane dulure sampean kok ora prayoga sapa beneng bengok-bengok lho kowe Petro nggih lah kok malah Raden Permadi kawulane nggih kakang mbok kailo kakang Nayarana kakang Kakrasana dikempit karo kongso kae kepriye lo yayi Permadi langgih kados pundi langgih kados pundi kepriye lo yayi sampean kuwi tulungono yo yayi Permadi kakang Kakrasana kengko yen nganti tekaning pati piye kakang Nayarana kengko priye nanging menapa mboten napa prayoga napa prayoga kepriye yayi aku minta tulung yo yayi kae bantunen kae kakang Kakrasana kakang Nayarana mengko tak opahi yayi iki he akare diopahi pondo den monggo diopahi arep diopahi apa kakang mbok tobat wong iki kok yo eram tem yo kak yayi Permadi tobat yayi tulung yo yayi yo ngestoke dawuh kakang mbok Brotojoyo endi pusakaku Petro lah iki pusakane ucap katrika nalika semono Risang Permati sigra nglepasaken jemparing ingkang denaraken dumateng kangsa dewa ingkang miding Raden Nayarana lawan Kakrasana coplas kumeplas ing punang warastra kemerit kaya tatit matur nuwun ya yayi kocap katalika Raden Nayarana Raden Kakrasana kiminiting dening Raden Kangsadewa haninggih Raden Kakrasana sigra ngedalaken Kiai Nenggala Raden Nayarana sigra anggebek ponang beda ring Kiai Kesawa munggo ing cunduk mongko ing kono mijil sanjata cakra munggo ing asta sanjata cakra lan sanjata Nenggala ingkang wis munggo ing astaning Raden Kakrasana lan Raden Nayarana datan legewa pangsa dewa katamake pusaka sakarone pecah jojo utah ludira Raden Kangsa dewa datan kantun pusaka Kiai Pasopati ngingi janggane Raden Kangsadewa pecah kapisanan Raden Kangsadewa jere babak
depani Bantara. Anak-anakku kokrosono pun bapa minta pangapura ya nggih anakku kokrosono nayarana lan kowe genduk roro ireng amarga makartine wong tuamu ingkang kabeh ndadekake anak-anakku sing nanggung dosane. Menapa saestu kula menika atmaja paduka sinuwun. Kok krasana kowe bener anakku, Nger? Kawon nggih nawi ngaten sungkem kula mugi konjuk, sungkem kula mugi konjuk. Aku yo ngaturke bekti yo Rama. Walah anakku, Nger. Bratajaya bocah ayu. Oh, dipisake saka Kanjeng Ramamu wis meh 17 taun, Nger. Oh, sing gedhe pangapuramu yo, Nger, kok krasana Nayarana lan kowe roro ireng. Saiki kliliping praja wis sira. Mula kang saka kuwi nggir. Wis dadi prasetyaku. Lamun to anak-anakku nelake dharma bakti mongko lulus sempulur yana. Widodo niskala ora ana rubeda sawiji-wiji. Bakal tak sengkake ngaluhur nanging sawetara ya nggir, anakku kok krasana jeneng sira ngupaya garwa ya nggir kula nggih ngestokaken dawuh Kanjeng Rama. Weh latal hayo tak pujake golek jodho ya nggir mengko tundan yen wis palakrama lengsaring pun bapa jeneng sira nggir kok krasa nak sengkake aluhur dadi nalindra ning praja Mandura. Kula nggih ngestokaken dawuh Yayi Ugrasena Yayi Harya Prabu. Ayo tumuli kembul Bujana Handrawina. Ayo biar anak-anakku kabeh. Paman, menawi pancen mekaten kersanipun Kanjeng Rama, kula maksih badhe nglajengaken anggen kula tapa brata. Oh, ngono ya, Nger. Wah, ngono Nger kok krasana iya ora dadi baya pengapa. Yayi Bratajaya, ayo tutna pun Kakang. Tunggonono anggonku tapa brata ya Yayi Bratajaya. Iya ya, Kakang, tak jerekake. Yayi Nayarana pun Kakang minta pamit. Iya ya, Kakang. Ayo Kakang tak jerekake. Oh,
saya dalur rasa yur kang lintang kumadhep Gusti sonyo tengah wengi ing karang yan ing putyaniro sarining kehambang uring mongso madyor aras ngaras katining kondro kudup gumedap kadyo kedeping kenyengkang tinari kromo karono karono datan karan ronron panjraing siti taman condro kirono rumin dahang alilo pinar bayang suraya rati sinawung kitaning brahmono ingka padaning sih dipitata singka mentian jeling rati dening wonten ingkang cinarito pancini wis ngancik goro-goro kinudang kudang tansah bisa lalati ngaku karasa tentrem angayomi kata susila dadi tanpa tulajang sepepepe iku sarawungan kudu dadi sana kurwe ning Gusti Allah. Sapa sing pinter syukur ing kono bakal nemoni nikmat-nikmat ingkang tanpa kanyono-nyono. Lain sakartum la asidan aku wala in kafartum inang ada bila sadid. Iya ya le ya, sapa sing bisa syukur? Apa wae disyukuri? Aku ya syukur. Mula kang saka ku sapa sing pinter syukur? Halah, warna bayi malah ora tekan goning nggo gonggong. Nggunakake waktu sawetara kanggo nglipur ngersaning ora ingkang nedhengipun nunggoni lan paring pangestu panjenengane Bapa Badi Pulastri ngentas pulus ingkang putra ya kanggo iya. Yo nanjakke sawetara Mbak Rere yo ngatur ki apa? Cerita adem ta wisan aku sumuk kok ono adem. Ya Mbak Rere. Ya. Ya, Sugeng Injing, Mas Beto. Heeh, Sugeng Injing. Ya. Oke. Ya. Kang nggih. Napa langgam napa campur? Wes, monggo, sak lemu milih sampean. Sing penting sigra, ya sing penting sigra. Sing penting apik. Kene ngoten kene rame nggih campur sari. Oh, campur sari ya. Konco campur sari ku wis siap bae yo. Heeh. Siap. Heeh wis, apa lagune? Gendang siap. Apa ta Mas sing bengong iki? Kalangan Mas. Coba dicek Mas. Sing feedback iki apa iki?
cek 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 ge mboten bengung. Lah iya kok malah dipateni kabeh. Yo lagune apa Mbak Rere? Sawangen. Sawangen, sawangen Mas. Eh Mas, yo. Yo. Nggih. Ya. Bendang sama tol lagune dikandake ngono lho Nduk Rere. Pun siap niki siap apane lagune rong di kandake kok. Ayo, ya to. Sawangen ta tur iki. Ya jemeneng nak. Ya. Yo kinta. Yo anu, sapa? Yo. Salpi. Sugeng midhangetaken nggih, Bapak Ibu ingkang sami wungan.
sampun. Meh, matur nuwun sawangan. Nah. Yo, sawang dhewe. Mas Jo wis siap? Yo, monggo. Apa? Lagune apa? Mas Jo. Manuk. Atiku. Yo, atiku gelo. Oh, atiku sik. Sik. Apa-apa ki meng lagune? Sik. Apa? Eh. Pantai layar, yo, yo, sip, yo, diatur ke. Yo. Ika terangkan leh, ika terangkan leh, ika terangkan leh, tu tak tung, tu tak tung, ika terangkan leh. Wah. Alah pun toh gendang mulai kok ya. Delok jam. Jangan melihat waktu tapi melihat semangatnya penikmat-penikmat wayang kulit. Jangan melihat waktu tapi semangatnya keluarga besar Bapak Banti dan Bu Sulastri. Nggih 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 nggih. Cepi Mas anu gaweke apa ya? Pantai layar. Lambemu anger jebles e. Kancane kena penyakit kok Cina ngene kok iso. Apa iku? Kung flu. Ya aduh, kena kung flu. Kene kung flu. Sepi nyuwun amayor Mas, amayor. Amayor, oh. Amayor. Amayor, amayor. Wong salah ora gelap aku salah suwe-suwe sapa wong sing betah tapi meripatku wis ganti sanyatane tandur pari jabul tukule asik bungkus Mas Jo spesial untuk keluarga besar dari Kalimantan dan juga dari Malaysia. Aku tak sekarang terima butuh di bawa hati. Ya, Mas. Tak oya wong kowe wis lali ora bakal bali. Ayo, Mas. Pari pasan awan urip kari balung lilo tak lakoni. Ayo Pamit, ya. Jepule janjimu, jepule sumpahmu, rapi sok dikuku Caitan. Uang salah orang gelap aku salah suwe suwe sapa wae sing betah ripatku wis tepi sak nyatane kowe sing oleh aku dhewe tak terpari jabe tuku Musiknya Indonesia. Sedulure duo-duo. Anak tiri. Lim Janbo. Yo kaca-kaca komunitas sopa kali. Awas, eh. Aku tak sekarang terima
Bali paribasan awan uleh paribayu lilo tak lakoni jakule janji jakule supaku rapiso ikuku musiknya lah jalan yo satu wong salah aja tak salah yo sukete mak ranti satu lagi yo wong salah ora kelapanganku salah suwe suwe sapa wong sing beda pripatku wis dadi sak jantane kowe selak golek menangmu dewe sukete mak ranti jabon tukule sukete sukete mak ranti otak tatur pari jabon tukule malam sukete tatur suwon. Terima kasih dulur-dulurku ya dah Jan Niki kocok-kocok ngeten iki keikhlasan dalam rohani yang paling dalam. Wah, jeneng saya. Nyek guyung panjenengan akhiripun ngasto. Nggih. Wah, suaraku jan kaya jero guwa jan penuh perjuangan pisan, Mas. Tapi tetap tetap seneng sama Mas ngeten iki. Seneng piye wae aku balas wis sabekan. Eh? Kaya kudu tak ijol irungku lho. Irungmu iki sementara ijol. Nek diobat apa? Enek iki. Apa? Obat obat abit. Sirup obat tetes lho. Obat tetes enak. Karet. Irungmu ijol irung Rifa. Eh. Ijol irung Rifa. Ijol irung sapa? Rifa. Ngawur ae kono. 86. Kono dhewe irunge bosok lho. Kok mbokon ijol ne. Engkang wigati. Engkang wigati matur suwun sangat. Nggih. Dulu saka penjepun Bapak Subandi. Ada dari Tarakan. Engkang saking Tarakan Malaysia. Wah, saking nggih. Kasetipun mangke dipun beto wonten Malaysia. Nggih, menika dipun setel mengke pas sunate Upin Ipin mengke kana. Ora sunat-sunat kayak gede-gede. Dari keluarga Tarakan. Tarakan. Alhamdulillah dari keluarga Bojonegoro. Bojonegoro. Rawuh sedaya sak sak napa sak bibaripun kula jagongan kita berbincang-bincang ternyata keluarga besar dari Pak Bandi menika ingkang saking luar pulau nggih kathah. Alhamdulillah getok tular dalu menika nantinya kelak bisa sowan untuk keluarga betul. Besar di Tarakan. Tetap berkesinambungan, Mas. Wah, alhamdulillah sekali. Iki. Mas Basuki, Mas Basuki alhamdulillah. Ada lagi teman iki dagelan munggah gara-gara jam 3. Alah, jago tak cerita. Tak cerita biasane jam 5 nggih semandap. Wah, kula nus biasa. Kula kene pokok suwi mboten panggih ngeten. Kaya-kaya moh mudun. Pun to. Mengke kula didone jam 6 kula siap Pak Mas mengke. Wong iki ya sik gelem wedaan berarti sik sempat. Wedaan dasmu iki mau ya jenang letek kok didi iki mau turun ning karpet iki mau. Sekitar lagon nggih. Sampun katur. Sudah diaturkan untuk keluarga besar Bapak Bandi dan juga mudah-mudahan bisa terhibur dari keluarga besar Pak Bandi yang dari luar pulau maupun luar negeri. Nggih. Mas Basuki. Dalem nggih. Kagem regengaken suasana tetap monggo. Triukur, triukur. Iya, iki lah dak langan asih anu Mas. Triulik. Triulik, triulik. Nah, triulik. Triulik. Oh. Cilik. Iya.
apa trikopet? Nggih, napa niku? Kok trikepet pripun? Mas Basuki kok. Kok trikepet? Apa? Wah, iki ya dak ini dak ini dak karo Umi dak karo Umi karo Umi. Niki mau panjenengan mboten tang ketinggal tak miskol miskol Mbak Anjar weh ora dijawab. Alah alah wong kula niki disiplin Mas. Iya. Panjenengan ngasto biasane nek sing ngasto dalang niki mungkin jam pinter minggahipun, mungkin dalang sinten tetep jam pinter minggahipun kula niku pun kula hafal nggih. Oh, kula catet teng buku. Oke. Biasane sing munggah cepet niku enten. Nggih. Dalang sing wetan. Nggih. Omong rendang tak unggahne sik urung jamu to marang. Mungkin to. Pokoke akhir akhir munggah niku wis jame pas nggih munggah ngoten lho. Tau dijamone arep munggah malah keturon. Waduh. Apa to? Oh. Luset Mas. Wow. Tah, lagune apa iki? Luset. Ser. Ser, ser. Senajan to lagune luset. Ya. Sing penting dulur-dulur ora oleh lungset semangate. Oh. Semangat ya, semangat. Coba coba aja. Iki sing iki lah sing gak iki. Nah, sing iki lho Mas. Iki lho Mas Langana Siti Mas. Nyetrum. Ya. Lungset masih bersama dulur-dulur. Coba coba. Mahabala. Coba. Apa bala? Nadane sapi ten Mas, nadane Mas. Rapi piye nduk, rapi nduk. Rapi piye? Rafnya, rafnya. Lah la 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 le la le la la coba coba rapnya rap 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 gak usah dikau ngeliat yuk ambil oke oke yuk ganti satunya yuk coba rapnya rapnya jangan jangan lupa salam sobat sobat dari penggemar wayang kulit halo aja cengengesan tenanan iki disuting kok iso lho kono cengengesan melu cengenges coba coba sampaikan salam dari sobat sobat pecinta wayang salam dari sobat sobat pecinta kok pecinta sampean sampean contoh ini loh Mas Joko itu kan salam sobat-sobat dari pecinta wayang kulit salam saya bagi pecinta wayang kulit yang ada di Malaysia dan juga Kalimantan salam dari saya salam sejahtera kira salam sejahtera coba tirukan tirukan coba salam dari saya untuk Kalimantan Kalimantan Malaysia Malaysia salam dari saya salam dari saya salam salam halo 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 oh ya lalas lalas mas lalas lalas iki iki sitae sitae ya lalas ya maju ya maju lalas ya salam saya akan mempersembahkan satu lagu lungset untuk penyanyi semua coba piye mas saya akan mengaturkan satu buah lagu lungset dari untuk penjenan semua. Coba. Saya akan mengaturkan lagu. Lagu. Lungset. Lungset. Untuk Anda semuanya. Hah? Untuk Anda semuanya. Untuk Anda semuanya. Salam dari saya. Salam dari saya. Salam. Salam. Halo. Enggak bisa. Ya Mas, tadi Mas. Lungset. Saya. Hei, iki guys. Saya tadi hatiku tak tunggu. Semangat dong rame ini yang dalamnya Pak Batiza Pak Is buat komunitas jawab titik dulu oke Rio oh deket halo Pak Mary Pak
tepuk tangan. Ah, iki kurang penak yen ora dibisi tok, Dung. Ya. Cek Pak, aja lungguh sik, Pak. Iki kurang abdal yen ora digenepi loro. Siji jingling. Cici sangklir. Mergo wong telu wis nyanyi. Lah wong sing nyanyi wong telu kudu lho. Hei hei, sing kok lungguh sapa ae pisan, Kas? Bangsane. Ayo, pisan, Kas. Bangsane wong iki paling ora ya kudu dijangkepi tok. Ora dengare tok saya susah rame nggone kok wis bar. Pak tua apa ini? Gune apa? Aku sing tak tengeri ya gitu. Jelok apa mas? Jelok dong sih tau lho. Pantai layar, sawerin disek no. Oh. Sama. Oh Rene gak wa sangu pora. Tama ini, iki bocah-bocah ini dua istimewa. Nuan sewu mas Petro. Iya. Pancen kulo konco-konco niki kulo tanamkan. Dulur-dulur. Krono padha leh nresnani budaya ora kok kudu aku tok ora kok kudu kluthuk tok sapa wae kuwi kudu disengkuyung. Kula panjenengan ngasta dalu menika memang menika kanca-kanca spesial nyengkuyung panjenengan leh ngasta. Nggih. Ngaten kanca-kanca. Dadi paling mboten niki nggih bos. Bos Gurame. Niki nggih paling mboten pengepul pelem. Iki sing lemu menika pengepul karak menika. Ah niki. Tuyulmu nyoloke mek nyewulan lho. Iki ana pantai layar diaturke karo penyanyipun ingkang ngamuku ganti penyanyipun Bapak Wandi dan juga dispesialkan untuk mempelai berdua. Amin. Ana Mas Cinten kalau Mas Mas Puput. Mas Puput. Mas Puput. Mas Ginanjar. Ah putra Wantu kan ya putrane penyanyipun Pak Bandi mugi-mugi karune dados temantan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kuwi sing kudu di dianti-anti pandungak sing kaya ngono. Ha nduk. Ana nduk Ririn Niken ana nduk Selfie. Selfie. Rere lha iki nduk Selfie. Yo. Ni Remi. Mi Remi mesti mi domino. Iya. Tembangnya perahu layar. Pantai Kelayar. Oh, Pantai Kelayar. Telek gemu famire. Spesial buat mas-mas ganteng ya.
lek gak melu nyanyi ya bayaran. Ya, ya panggil lek bayaran nih. Iya. Langgel leres to, Pak Dalan. Loh, loh, loh. Nggih Mas Gareng, Mas Peter, Mas Bagong. Matur nuwun sangat rawuhipun ing kalenggan menika. Mekaten ugi kula nyaken ing panuwun lantaran menyipun panjenengan saged tetimbalan wonten ing dalemipun menyipun Bapak Subandi. Kula mau saged ndongakne mugi-mugi sak sampunipun gelar inggih ing dalem menika keluarga saking menyipun Bapak Subandi pinaringa karahyon saking Gusti Kamur Beng Dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nderek ndedonga. Nggih. Apa yang diharapkan dari keluarga Bapak Bandi? Mudah-mudahan Pak Badi, Pak Badi, nggih, Pak Badi. Bapak Badi mudah-mudahan mendapat berkah dan barokah. Amin, amin, amin. Dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kinabula tansah pinayunga katentreman kabagyan lan kamulyan. Amin. Lan penonton ingkang rawuh ngantos enjing menika mugi-mugi tebih ke bilahine cedhake rezekine. Amin. Mas Petro, Mas Bagong, Mas Gareng, kupat lepet mboten liwat andum selamat mugi sedaya pangkih sehat bagas kuwarasan. Amin. Nggih. Sugeng kondur. Nggih. Matur nuwun sanget lan kanca-kanca ugi riyuh. Oke, sip. Nggih. Alhamdulillah ya. Lang-lang yang dia mangung-mangung ayo Gareng Petro Bagong ikut masak lakuku. Nggih Gus. Sripu mantara nang ngene kan sesama miting apa wah lebu males kang. Arjuna nganjing Wanawasa kepapat barisaning Rata Denawa. Papat barisaning Rata Denawa saking Tirta kadhasar pating galeru pating galidra. Wah. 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 Waduh.
Semar awakku kok ngelumpruk kaya ngene mentas tetandingan karo yakso-yakso iki mau Kakang Semar. Weh kenging menapa Gus? Sajake aku ngelih Kakang Semar. Lah kok luwe niku pripun? Iya Kakang Semar. Leh nembang oleh. Kanggo golek buka. Patis manis bubuk sabun saun tanah kapri madine kuwi bakong ing rusai lha piye lha ya ngono ta tembange long amen iki sak isane to kang yo yo. Iya, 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 tembangin terus ya, iya, Kang Petro. Siang, P.O. itu malah ngerusak, Kang. Iya, iya, aku lali loh, Kang. Iya, loh, kue yang nembang, tapi tani meng kue loh, Kang. Lah, iya. Terus, terus, no, Kang. Terus, no, Kang. Larannya. Iya, terus, no, terus, no. Iya. Dole, padar tetembangan, iki padha nyawopo menungso-menungso kula niki ngamen. Kula niki ngamen. Tetembangan kula kalih pados boga kula niki tiyang keluwen. Yen to kowe keluwen iki ana boga. Tak paringake marang kowe iki. Nyo iki mau arep tak pangan ning ora sida. Ya melu ya sono. Nyo tak aturake marang kowe kabeh. Nggih, matur nuwun. Ayo to, Le. Bendaramu iki mancen wong kok ora gelem prihatin sing sawetara. Iki engko kowe sapa kemang? Kowe ngerti sapa kemang? Iya. Sapa to? Ya ini. Sapa Pak Kemang? Wis ngene tak reko dayane. Panganan iki opo tak bukake? Ini tak ublek kene. Gedangmu kene. Kene gedangmu kene. Campur iki sak. Lho, kok dibuntel iki kanggo sapa ya? Kanggo ndaramu le. Ayo le. Ayo aturke ndara. Niki Gus. Niki lembarang jantur pun.
oleh bogohan iki. Iki oleh buku Kakang Semar nggih, monggo dipun dahar menika Gus. Pocap katalika nalika semana punang buga ingkang binuntel mundur mungguing ron pisang dupi binukak dening Raden Permadi. Murina pisang Raden Permadi. Ya jagat Dewa Bathara iki pakaning sono ya gene diwenehake marang aku Kakang Semar. Mila yen iku pakan sono. Lan nggih oleh-oleh ngamen nggih niku murang tata temen sapa sing maring buku kaya ngene diwenehake marang Raden Permati. Wonten tiang piantun putri wonten nika keparat dudu karepe dhewe. Ngina temen Raden Permati hayo tuduhno. Monggo kula duduhne Gus. Niki nika. Nika piantune sing paring buga Gus. Kesmalaning raglag-glaing gune patnes maning jajalanat ana wanudya sulistya ing warna nanging abusana ingkang sarwa prasaja. Sapa ngemurang tata wani angina marang Raden Permati. Ayo yen pancen kowe arep ngina lawan Raden Permati apa kelakon tak paring pidana lawan Kakang. Ojo mlayu kowe. Kakang, aku diuyak-uyak wong Kakang. Kakang aku di uyak-uyak wong Kakang. Kakang, Kakang kok krasana tangi yo Kakang. Weh, apa yayi? Kakang, aku doyak-oyak wong ana wong oyak-oyak lawan. Weh, sapa? Mari menang tata lawan adikku Bratajaya. Kae lu Kakang, wong sing oyak aku rene kae Kakang. Orang tata temen. Yai Permadi nyawang karo Yai Bratajaya iku piye? Nuwun pangapunten kula mboten mangertos menawi Kakang Mbok Bratajaya. Iki pancen dake nglamur sawijining kawula takon jaga anggonku tapa ning Hargasanya kene lha kok malah Yai Permadi nyawang karo Yai Bratajaya iki piye karepe? Heh. Kawulane inggih Kakang Mbok Bratajaya ngina kalian kula paring buga wujude kados pakaning suno. Kaya ngono Yai Bratajaya. Ora kok mangda buga ingkang apik kok tak caosake marang kae aku yo ngerti jane kae. Kyaine Semar ning ben aku ora dimangerteni anggonku sesinglon. Jebul kala ngoyak-oyak lawan aku. Tidak terlengkan lah. Iki apa lah iki? Jangkrik ada. Nggih ndara. Panjenengan iki piantun luhur satrio tomo kok sambat ngelik. Niku panjen lantaran Gus nggih. Arep nyandi iki Mang Yai Permadi kok malah tekan ngene.
kawula nun inggih Kakang Mas badhe ngaturi dumateng paduka Kakang Mas. Lho, areng golekipun Kakang. Nun inggih kaluhuran. Oh, apa Yayi? Wonten Patembaya wonten ing Praja Mandaraka. Nun inggih sok sinten ingkang saged ngupadi sawijining Atma Jendra. Nun inggih Nun Kakang Mbok Irawati ingkang cinidra dening Durat Maka Ical saking Kedaton ing riku badhe pinaringan nugroho. Nun inggih kapala kramakaken kalian pun Kakang Mbok Irawati. Wah, adalah. Ya yen kaya mangkono. Ayo Yayi, bebarengan lawan kon Kakang ning Praja Mandaraka Yayi. Aku melu yo Yayi. Piye Kakang aku melu lah apa ora? Wis. Ya wis, ning aja ngrusuhi. Iya Kakang. Kepriye? Lelakon iki mengko priye? Lah kok Mbak Aryu Musirawati malah kidra dening musuh Duratmaka. Monggo mapan ning madyaning taman Mandaraka nggih, he? Piye? Rukmaka iki piye? Kawula nggih duh Kanjeng Rama Diwaji kula mboten mangertos ya gini ngantos kelampan ingkang kados mekaten duh. Kanjeng Rama Diwaji kula ingkang suwan sinuwun. Aturaken sungguh pambudi mugi kunjuk sandhep apa paduka sinuwun Mandaraka. Weh ladalah ana bocah bagus. Gagah prakoso. Sapa kowe? Kaulun nggih ingkang sudi mastani kula pun kakrasana. Eh lah kowe Permadi. Kaulun nggih Maman Prabu sungkem kula mugi kunjuk. Iya ya tak tampa. Mengko karep apa mrut jujuk ana ing swanane ngabyantara ingsun ning Mandaraka. Ger Permadi. Kawula nenggih kula ndherekaken Kakang Mas Kakrasana kinan mupu Patembaya ingkang kagelar wonten ing Praja Mandaraka. Yah pancen bener. Jenenge ingsun gelar Patembaya sok sapa bisa mbalekake anakku Sirawati dicidra dening Duratmaka. Yen priya bakal tak palakramake marang anakku Sirawati dene. Wanudya bakal tak junjung dadi sedulure Sinarawedi tegese tak junjung dadi anak angkatku ana ing Praja Mandaraka. Nuwun sewu sinuwun. Saking panrawang kula bilih menika mangke Duratmakanipun badhe wangsul malih dhateng praja ing Mandaraka kene. Ngayawara temen kowe, heh. Wujudmu sawijining sawijining resi saka busanamu ning kowe wisih mudha mutaruk tumaruna iki kok krasana. Kaya wara lamun ta sing nyidra kok bakal bali meneh rene karepmu kok piye? Kula nggih menawi klentu kangge kula matur menika mangke kapocok jangga kula ing sumangga ing karsa tenan. Yen pancen iki mengko ora bali rene bakal pocok jonggomu kelabet kula ingkang badhe mupu Patembaya menawi mboten saged mikut Duratmaka menika mangke sumangga kap pocok jonggo kula sumangga ing karsa. Wah, tenang kok krasana. Nger Permadi kula wonten dawuh. Kepriye sak karepmu? Nggih. Menika ingkang
Badhe, kula tindakaken kula badhe mumpu patemboyo menika kula badhe tetugur wonten madyaning taman. Yo, yen pancen kono nggih, pemadi tutno iki saka krasa ndo niki. Ngestokaken dawuh. Nger Rukmoko. Ayo, ya tonton kahanan iki, Nger. Ndo niki Kanjeng Rama diwaji. Long ing driya mengu mengu mengungkung kanduhan rimang ing atalah ira ati kraya-raya tak citra saiki ana ing praja tirta kadhasar atalah turutana brantaning pun kakang sang prabu karta piyoga Latera lo brantaning pun kakang Yayi Irawati yo jagat Dewa Bathara Iki mapan ing ndi iki ana ing tirta kadhasar mokal menungso-menungso mangerteni kal Dunungmu ana ing kene yen kowe ora bisa ngladeni saiki sesuk somben tak anti sak liling atimu ora bakal ning menungso bisa ndunungi nyumurupi marang kal Kapan dunungmu memergo ning praja tirta kadhasar keplasing ponang nolor Dyahyawara Irawati darbe paminta marang sang prabu Kartapiyaga sinuwun yen pancen bakal mula krama marang aku iya aku gelem nang aku njaluk tok maru ya sinuwun wah kowe njaluk dimaru sapa kowe Irawati aku njaluk tok maru karo kadang-kadang ku si Banowati lawan Surti Kandhi sang prabu atalah kelakon bojo telu tak turuti kowe atalah tak patek aji sirebe gonondo taman ing prondoraga wis padha turu kepati atalah katitik endang-endang wis bosah baseh kaya ketoke melek kaya jani-jani wis padha turu kepati atalah mau kaya akeh putri endang ana ing kene saiki wis padha reneng Janis padha ndelosor kepati. Atalah. Tak golek ngendi papan dulunge ha? Surti Kandhi lawan Banowati. Banowati sing dijaluk dadi marune si Irawati. Bakal tak pinanggalne. Iki ana ing taman ngendi Banowati ndi Surti Kandhi
bakal dadi marune ira ira teh dadi bojoku kocap katalika ingkang tetugur ning madyaning taman Raden Kakrasana. Wah iki durat makane weh. Irep aji Bigananda padha turu kepati. Lah kok kowe isih melek kowe ngresti marang kahananku. Dasar kaparanyata he. Manungsa keparat buta watakmu buta nganyaya he. Sapa kang dadi aranmu? Takon karo aku Nalendra Tirta kadhasar. Aku Karta Piyoga. Sapa kowe? Raden Kakrasana ya Wasi Kakrasana. Latalah apa sing tok karepake? Mateni ngethok marang gulumu sing kumawani. Sing kumawani kowe nyidra marang Irawati calon garwaku. Latalah dudu karepe dhewe kelakon mati dening Prabu Karta Piyoga. Wah, bodoh. Wah, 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 bodoh. Wah, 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 lah, dahlah, Melayu, tak tututi ana ing Praja Tirta kadhasar. Weh, wah, weh, ladalah. Weh, ladalah, Yai Herawati. Lantalah ayo war melayu menyangti iki oneng prajamu ayo opo kelakon kita bondo mau njaluk mati kalau gua niki lantalah ora kena disonggo gampang ya. Wah wah weh wah weh kemas mani gelai-gelai dul panas mani jajalanan iblis weh ya. Was wah wah, mutiar woy, ayo, tandiro Kakrasana hale itu, ayo, wah, woy, wah, aduh yuk, wah, woy, wah, mati dari nenggol, woy, Yai Herawati. Yai Herawati, aku ingkang bakal mitulungi marang Yai kawula ningge Raden Klonderek Paduka. Ayo Yai. Weh,
Lah anak kungker, Hirawati wis balik. Waloyo jati jati waloyo datang ora kurang sawi jiwi cingger Hirawati. Kawulane inggih Kanjeng Rama awit pitulunganipun pun Raden Kakrasana menika. Wah latalah. Gedhe panari magu ya nggih Kakrasana. Ing kalungguhan iki pumpung ana Rikang Prayoga. Yen to pancen ana para Sumitra tumuli keaturan nggih Permadi, kula wonten dawuh Paman Prabu, sedulurmu ndi? Kadang-kadangmu kene tumuli kanthi neng kene nggih Permadi nun inggih ngestaken dawuh. Rame gayeng iki nang Praja Mandara kok weh. Dages padha samapta iki ana ngopo iki? Nggih kok Kakrasana kula wonten dawuh Paman Prabu. Nggih Hirawati kok wonten dawuh Kanjeng Rama. Mumpung ana Rikang Prayoga, kalungguhan iki wis dadi patemboyot prasetyaning pun bapa. Sing bisa balekake nglametake kanthi yana ora kurang sawiji-wiji Hirawati anakku sing tak gadang-gadang. Bakal tak polo kramake dadi garwa. Nggih Kakrasana wonten dawuh. Lugune jeneng sira kuwi satriya saka ngendi nggih? Nun inggih Kang Sutimastani kula pun Kakrasana. Kula pun Atmaja Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Wah, ladalah. Wah. Wah, wis. Yen kaya mangono ora dadak ngenteni rawuh ramamu ya nggih Kakrasana. Kalungguhan iki tak dawuhake babar pisan mengko bubar dawuh pun Rama nganti sira sarimbit tumuju ning Praja Mandura ya nggih. Yen kaya mangkono nggih Permadi kula wonten dawuh Paman Prabu. Yen to pancen ana barampe kang putu disamaptake ayo kalungguhan iki tumeli kang wisuda. Kakang mingkelan Mbak Yumi sing ora ati. Kalau nggih ngestaken dawuh Petro kula gareng nggih wonten dawuh Bagong nggih dipun yen pancen wis disamaptake tumuli kembar mayang iki kandhi nggih sampun pun dimeleki kok yen kaya mangkono ayo tumuli padha ora Kang yo Kanjeng Rama kula nyuwun pangestu ya nggih Hirawati. Tak pangestoni Banyu Mili ya nggih kulub. Bisa dadi keluarga ingkang ayem tentrem guyub rukum. Dagya mulya ya nggih. Kulub nggih Kakrasana iki aku titip. Hirawati dadi garwamu ingkang ndok testrani lahir batin ya nggih Kakrasana. Kalau nggih Kanjeng Rama Prabu. Kula prasetyo badhe kula tresnani lahir itu sing batin badhe kula jaga rasane lan dados prasetyaning kula. Kula mboten bari kapencut manudya sinten kewalon muhung sajuga ingkang dados garwa kula pun Yayi Hirawati. Ya jagat Dewa Bathara iya. Nedha nrimo pang mintaku marang jeneng sira nggir Kakrasana dadi guyub rukun bagya mulya salaminya ya nggir. Ingkang mangkur uga bisa nyumrambah ana marang ingkang hamengku gati. Bisa anggene ngentas tulus ingkang putra sakarone bisa atut runtut pindha mimi hamintuna tinebih nggodha rencana lancar pangwayaning boga kelawan wastra. Dadi keluarga ingkang sempulur putra wayah ingkang gemrayah soleh lawan solekah.
sekseni dening ingkang hamemkoni ana ing laladan junjung dung jalin kin sumber gempol kin ya nggih kon iki ngiswaken tau sekseni jagat sae sini. Nikonten rame-rame nikon apa Gus? Wah, duduk karepe dhewe. Heh, Ngger Rawati, tumuli. Nang bungkuran ya Ngger nuni nggih ngesaken dawuh. Ratu isih jomblo rong di bojo paman piye ampunku ngayonake Irawati jebul wis ana sing mupu Patembaya kelakon dadi bojone piye paman iki monggo kawarta wonten ing praja Mandaraka niku putraning Sang Prabu Sayapati niku atmajane hayu hayu Lestia ing warna mula saking menika yen mboten kenging Mbak Ayune golek adine. Ayo direbut saiki paman e monggo lajare akan. Ayo cah Kurawa maju cah maju. Arjuna kang munang tata, ayo swatamu aja melu-melu ah. Wong pidak pedaraan ae wong para Pandhawa ora duwe dongko, ora duwe papan, ora sah kakian. Wuwus, kowe arep ngopo mapan ana ing Mandaraka ngopo kowe? Ora dadak campur tangan ya swatamu ae. Kakang Arjuna mati dening swatamu kowe. Iblis kepala duduk karepe dhewe. Heh. Kowe karton marmo, heh. Iblis kepala duduk karepe iki lho. Kok krasa ora gane atiku. Wong Kurawa ampi awur-awur-awur idone cangkeme dhewe. Dudus. Wah, wah, wis. Wah. Eh, iblis wis jaya drata. Wah, mati dening kok krasa ana kowe. Modar kowe. Wei. Ayo le, Bratasena gelut karo pon kakang le. Ayo Dursasana Raden Ana Bratasena. Wah, wah, waduh, wah, wah, waduh, yuk. Wesh, wah, wey, wah, wah, wey, wah. Wow.
wong tanpa dongko, wong pendowo sing ngenger-ngenger. Mapan ning Mandaraka. Ah, nyapa kuwi? Wah, Kurupati kang orang toto. Tak sia waro-waro Pandhawa arep apa? Wah, jaluk Irawati nyotampar ora waduh. Wah. Aduh, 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 yuk.